Wedi. Tak golek titik aman coba. Ayo aneh-aneh sampluk parut ping ora. Parut piye HP-ne pecah neh kuwi kok. Kan aku ya pengen membahagiakan Mas Kluthuk. Sono. Lah nek kuwi aku ora apa-apa nek iki wis aman. Wis Dik, derajate awake dhewe ora ning dhuwur ning ngesor. Iya. Wis cantik ora. Kalian Kang Rama. Ora ansah nangis. Iki nggon teko titiwan Cirespati manismu. Nggon kabagyanmu temu garwamu ya, Nger. Wis sing mbok Ternyuh kuwi. Aja nangis, bocah kok nangis. Yen nganti kowe nangis pendo apa yen disawang para tamu Lah aja nangis. Ngono kok nangis ki ngopo to? Saya kowe nganti mati. Bojomu tresnanono. Aja mbok gawe lara ya Le. Bapak wis lila. Kowe rapi karo iki ya Le. Aja cocok. Aku tresno seneng ibumu marem ya Le. Kowe anakku sing tak tresnan. Men saya akrab karo Mas Klitik dadi pamane dikeki bahasa isyarat men ngerti. Nggih, tadi. Aku gara-gara nang Madiun ndengi turu jaba lah aku. Lah opo? Nek turu njaba langsung. Nggih, sandi lho. Piye? Aku yo. Apa? Gatelen. Oh no. Wah iso. Cobi ngampe tunggal, Gus. Kene. Aduh dek aku sing luput aja pijar prangat bangun wong ayu dadi samrawut ning kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan pun monggo purba wasisa kagem panjenengan Salting. Isyarat. Lah kok langsungan ngono piye? Ya mangan sik ngombe sik langsung. Maksudnya iki anake wayahe ganti pampers lho. Iya. Apik kuwi. Rada rono sampean. Rada rono jejer karo Mas Kluthuk lho. Nyambut jeneng. Wis santai kono lho. Kowe iki rono tak delok kok kene iki lho. Aku iki pria yang karakterku jinak-jinak merpati. Wah, ayam rupamu ya gemuk ngono kok iso. Jinak-jinak merpati. Cedeki ngadoh, kan nggon peteng dekem lha. Sapa do wae, rada rono coba. Lho, nyapa to? Oh, karepe tibae ben mbok tulungi lho. Sing lanang ra tanggap ngono model. Enggak, ini tadi lu midak ini lo rokok ini mau tak pidak. Aduh, bahasamu kok tadi midak ini. Enggak, ini mau. Nah, tadi kan kamu belakang situ kan midak telek tadi. Ini nanti lah rokoknya tak pidak, kamu rokoknya apa? Rada rono to. Kowe sing pucet ora awakmu malah sikilmu kok sing pucet. Rada rono. Anu. Jengkaripun temanten kekalih saking Sasana Palenggahan. Manten. Kacinandra saking ketebian kadherekaken ungelipun kodhok ngorek. Ya. Iki. Boy sapa boy? Golekne mboke. Nih, ngene nyale sini stop. Mbak Un. Terus Mas. Sampun kawis tinggal saking ketebian. Temanten putri kadherekaken sayaning para nayakaning praja tumuju wonten ing Pawian Agung. Gandengen to. Ngampil sekedap nggih Mas, ngampil sekedap. Lenggo kono ora apa. Greget nih. Kadherekaken manggala dumas tumuju wonten ing sak handapipun Kanjeng Rama. MC-ne kok takeran. Temanten putri kagandeng temanten kakos tumuju wonten ing Kakung. Sing bener niku temanten jumbleng. Temanten putri kagandeng. Budene iki lemu buyok. Temanten putri kagandeng kapit temanten kakung. Tindak sak pecak jumangkaing suku anggetutaken kedheping netra. Tumuju wonten ing sasana Pawian Agung sahandhapipun Kanjeng Rama. Kanthi Kamaspati.
kalarapaken wonten ing sangajengipun Kanjeng Ibu nyuwun idi pangestu anggenipun tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Oh, sungkeman iki, sungkeman. Sampun kalarapaken wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Kedawan kanjenge kedawan. Kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Rada maju rene, Nduk. Nah, bayo aja Pripun? ngono ae kok mbok cium lak gringingen lho. Kula Ning kono ae. Kata-katane tak ajari kok kene. Ya pripun, Pak? Nuwun sewu. Nyun sewu Kanjeng Rama. Ora ngono, nuwun sewu. Nyun sewu. Kanjeng. Kok malah digawe. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Nyuwun donga pangestu Kanjeng Rama, mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jog Luduk menika. Saged atut runtut, awet, ngantos kaki nini, awet anggone momong bebrayan, amin. Ya ya Nduk ndak pangestoni anggonmu. Tumuju wonten ing dina kabagyan ya Nduk. Muga-muga dadi temanten nganti ing becuk pecating yuswa ya Nduk. Nggih Rama, pangestunipun Rama. Ing samangke temanten putri sampun paripurna anggenipun nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Lukar gantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Tak tuwapuhi ngene kok sok. Kuwi ibumu kuwi. Iki buwe sare mbok sosrop iki sok. Lah karo ibuke dhewe. Iya ning kono ora pareng. Iki kagungane bapake. Pak Sugiono iki. Kakek. Sungkem mboke. Bu, Apa? nyun donga pangestu. Ya, Bu. Piye? Wah, buke gualak. Muga-muga anggen kula bebrayan kalih Diajeng Winong awet ngantos Sing jelas to, Diajeng iki Winong kae. genduk Winong dados awet nggih, Mbok, Bu. Ya Le, tak dongakne. Muga-muga padha dalanmu jembar kuburmu ya Le. Ora tak amini, Mbok. Kaya bongko ya. Sampun paripurna temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu lan tuwin Kanjeng Rama. Lukar gumantos. Kowe iki kene lho kok iso arepe kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu, Apa Nduk? kula nyuwun pangestunipun panjenengan. Iya. Kula minangka kok minangka nggih kula minangka manten. Manggile kanca-kanca. Kula minangka putra panjenengan nyuwun pangestu Ibu. Ya tak pangestoni muga-muga ndang sadar ya Nduk. Ing samangke titi wancinipun temanten kakung nyuwun pangestu Jenenge dumateng. Kanjeng. Aja nangis barang iki nyapa. Malah mbok dilan ya. Bapak aja. Aduh. Cacat. Bapak ini kono ae kok malah mbok gigit. Kono ae kok iso. Donga pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak mangestoni ya, Le. Ibu lan Rama wis mangestoni anggonmu bebrayan. Longso ati bapak ya, Le. Dadi pimpinan rumah tangga sing apik. Nggih, Pak. Aja nganti kowe lara ya, Le. Besok aja leti-leti. Aku tak omongne Pak Sugiono. Aku aja jek. Wong sungkeman kok malah anarkis kaya ngono. Anane ngene ya anakmu gegar otak. Aduh seneng. Sarehne temenan sampun dipun temak anu kamare di kamar. Rasa takon kamar. Langsung gandrunga ngono lho kok iso kamar ngono. Upama lho Mas Lutuk upama. Nggih, wong kula Nadyan to jenengan lek kagungan garwa kagungan putra. Niku upama lek kodrat ngeparengake jenengan suatu saat ngoten niku terus palakrama karo Mbak Winong kira-kira piye rasane? Mboten, Pak, mboten, Pak.
Iki nyapet to jan bener. Model iki lak setuju to jamaah iki lak setuju. Ngono lho. Kula niku akan mencintai satu istri tapi dengan beribu cara. Wong wedok ketek ayu, Pak. Tapi sebetulnya itu hanya kiasan, hanya beberapa waktu yang kita tempati utawa kita nikmati. Lah kuwi lho. Kuwi teori tok. Lek wong lumrah normal nyawang Mbak Winong kaya ngene mesti ngarani ayu. Ayu saiki bojo kula mbiyen yo ngene iki ayu. Bojomu? Bojoku mbiyen ayu, begitu kula rabi sakniki rada tuwek, sakniki melorot kabeh, Pak. Lah iya mumpung klombrot melorot ngene dijolke sing luwih ngene iki lak luwih apik. Ora payu dijolne. Pokoke Bonde iki tak ijolne pedet nolak, Pak. ngawur ya masamu. Kesanipun kalih Mas Jo. Larasipun tetep ngagem telok. Nah, niku. Pas. Tasah dandan barang nyawur dandan wedan. Wong wedak pipa nomor 5 lek giyet ne. Lah wong sinden ki ben dipola sayu dipersani nyedepi kok iso. Kan bojo. Ya kono. Lam. Lah. Ora nek bawa liyane apa piye? Khas lho, Pak. Saiki iki YouTube kabeh metu. Iya, tapi kan khas, Pak niki. Oh, gawan. jati diri ya? Jati diri lho. Oh iya. Wong Ora isone mung kuwi to. ora, aku jane iki sembarang iso. Cuman sing apa? Liyane coba. Pamintaku nimasito ase. Iso niki. Tapi kula ora iso. Lho. Kowe molak-malik jere iso nek ra iso. Iso ngarepit mburi terus. Yen nganti kowe kepengin iso sinau yayi Suwanono Kanje. Wis bebas arep bawa kene. Kowe iki kon bawa ya ora iso kok iso. Kamu to. Kene. Iki gawe kursi pantai apa ora? Ngono iki diomongne nang mburi aja diomongne ning kene ora. Ya ben ra digawe ngono lho, ben ra digawe. Ben ra digawe tak disik. Pamintaku Iki langsung praktek ya. nimasito asik atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawen ngene gawe pasangan dhewe-dhewe ya yes no. Lek Winong kalusen golek sing ganas ora kok kalusen ki kok nek jejer tenan perang Bratayuda tenan ki kok Ora perang malah rak ngene iki njejer cah nom ragate akeh, Pak. oh iya bener Malah lho, ngeten iki malah jos. Jos piye iki paling ndak skincare mini apa skincare. Iki mesti regane njaluk larang. Niki mesti siang malam digawe langsung bareng ngono iki ya. lah apik iso putih Putih piye akhire belang kaya tekek kok. Sayang. Ini menco. Kok tak Ilatmu kok lho kaya kadal, Mas. ngalehi basa syarat kok iso oh ya. Oh alah aku. Ini berarti nyun permen. Pripun Kang Mas? Ora ana wanita liya sing tak tresnani iku jaba kowe cah. Alah gombalmu ki ya. Lambemu rasa dipercaya. Hah? Lah kok andeng-andengmu pindah ning ndi? Dek iki ning Banten saiki ning Lambe. Asik to, Mas. Jenengan iki ora ngerti to. Ndek ben aku bar tiba kejongor. Aku ketatap lambeku cangkemku. Lah iki kan ditambal urung mari terus tak andeng-andeng. Wis to senajan to andeng-andengmu manggon ning ndi, tapi aku tetep tresno karo kowe cah. Matur suwun. Diajeng Winong. Injih Kang Mas. Sampeyan mau wis dicawisi apa karo Bapak Sungkono diajeng? Kula wau dicawisi reno-reno Mas kok kuatah enak enek bakso. Terus ayam, mie, terus niku sing terakhir wonten ingkung enak banget. Alhamdulillah. Sak kabeng daharan kuwi mau tetep ora bisa marem ning yen aku ora nyawang pasuryanmu diajeng. Bocah kok ayune kaya ngene ya. Ayo Dok. Mas, aku mau kok gak dikek apa-apa to, Samane Mas. tak gawani Apa? ayam, Aku bakso. yo pengen to, Mas. Ayam, bakso, soto tak daden sisi ning kresek mau. Endi lah kae. Lah kok dadi siji? Turane pawon.
Oh, caedan iki iso turan dilumpukke. Lagi kan keluarga kere to iki. Kere ya ora apa-apa ya Mas, yang penting gemati ya Mas ya. Kere derajate ning Lah, paribasan pejabat sing dadi tresnani. Nah. Datan kenggang Cak kaya ayu. sarambut. Mas, iki aku aja rono. Ya tak ngicipi tam kemudi. Ya aja to. Kok ngicipi, Mak? Red kene iki redmu. Oh, sing garise dhewe. sing enek Nah, bolongane. lho. Red kene iki redmu. Terus red rene iki tekku karo adimu. Ayo sampeyan Ora aja. tok mlebu rete kene. Red mikine Iki tekmu. tekku, Red iki tekmu. bosok kowe. Lah ngopo? Ra bayaran kowe. Lah kok iso? Nyekel iki redku. Oh iya. Redku nyekel iki dhewe. Lah dite sing goyu kesi. Ayo no. Ah, bleset iki iso. Ya wis iki rasa geret teh buseken rete. Red rasa geret. Rasa geret. Kowe arep dolanan bakso dor ae malah. Aja gentayangan teko ndi-ndi to nang kene Ora ae. aku mau busuk red ki mau ya. Ayo aja gentayangan rono rene. Wong kok ya ora tepo-tepo. Datan kenggang sarambut lamun adoh caketing hati. Ya kene. Yen cedak. Lah kok kowe ra nembak? tanasa. Lah kok sing kono bakal. Lesu. Aduh. Ya. Kaget aku. Lesu. Takut. Kowe iki nek nembang ning wong wedok berarti yang mencintai itu adalah kamu. Lah iya tok. Sing nembang Dajeng. berarti yang lebih cintanya yang lebih itu berarti bojoku dudu aku. Oh. Wong lanang ganteng tresnani iki lho wong elek ditresnani. Lah kemaki Kowe iki Kena sampean biyen yang ngoyak-ngoyak aku no Mas. sing tak oyak-oyak jane iki mbokmu ndi. Ngeduk. Ya Malah ngarah mbok. ya aja ngono wegah aku. Lah wek Kenapa kok kuwi mbok gowo pisan? Pas ning karo omah siram-siram. Ayo. Akhire mboke lunga. Ya akhire sing enek ning kono ya aku kadung jamu tak sikat nah akhire. Lagi pas mendem ya. Pas kambon nek. Yen sida para. Gitu. Yen cedak tanasa hamulat Bareng tak cekel gegermu masyaallah. Piye, Mas? Lemakmu nglumpuk ning kene. Iki kan sangkek makmurku to Mas ning ngaponi Makmur jenengan ya makmur ngopeni. tapi kan aku mbiyen meling to, Nduk. Oh. Lemak ki harus diantisipasi yen mak dadi sinden. Iki ndek iki diblebet, Mas. Kayak korset. Lemake mau ning ngriki. Dados Oh. napa welut. Oh. Aku dikorseti. Saiki pindah ngriki. Dek wingi ngriki diblebet, pindah teng kene sebelah ngriki. Akhire antisipasi kula lakban. Klop lepeti ngeten srowek lemak bendak ketok. Lah kok malah metu ning cengel. Bareng pas streaming malah kaya unta. Le jare jare sampean seneng. Dalem. Panjenengan nek pancen tresno Kayaknya kalih apa, kula, Cok? jenengan benjing lamar kula Mas kawine napa, Mas? Jalukmu apa? Yen Mas kawin ben berkah kuwi ya seperangkat alat salat. Duit kuwi nomor loro, sing penting ibadahe. Nggih. Ngono. Kalih Mas nggih, Mas. Ya karo Mas Klitik. Mboten Mas Mas-masan. sekilo. Oh, iya. Tak tumbaske Mas sing bobote 350 gram Gus. Kula pengene sekilo. Sekilo apa khusus gon suweng ya? Ngono kuwi Duwer pamer no. yo Mas jenenge. Nggih, pokoke aku pengene sing mewah Mas Nggih, kawine. nggih. Aja kalah lho, Duk. Mas Kluthuk. Kenyek. Aku mbok dijak jalan-jalan to Mas, aku pengen jalan-jalan loh Mas. Oleh koyak tapuk inan kok. Aku ya pengen ditukokne Tukokno, Mas. skincare, aku pengen ditukokne klambi, tukokne sepatu, tukokne apa-apa kaya winong kuwi lho. Aku ya pengen lho Mas, aku kan perempuan. Oleh Sama- njaluk reno-reno aku ra nuntut ke rabi karo wong liya ngono. Ya aja to Mas, masa aku mbok ijolke terus karo Kowe lek tak sapa-sapa tukane terima. mas-masan itu bukan karena saya tidak mampu membelikan kamu emas, tapi itu saya itu karena cinta karena kamu kepada kamu, akhirnya untuk mengantisipasi, untuk menjaga nih ben kowe ora enek apa-apa. Maksudnya piye genahno? Kowe lek tak tukane emas dijambret, bosok kowe. Yo lek kalemu kena, lek kowe geblak ke motor, akhirnya bundas gagal otak, ciloko aku sing getun. Lah aku saiki wis gagal otak lho Mas. Aku salah mungkin gagal otak, mergo awakmu aku sing ra ndek otak.
Masa diwalik. Apik. Gak wani aku. Arep ngelokke aku sing ra diutak. Mboten sayang. Hanya kamu. Lambene wong lanang. Nek rupane rapati apik mesti lamis. Sing wedok tangane dambunge ora enek reaksi belas. Ora enek tak ambu tanganku dhewe. Oh, strategine ngono lho. Iya. Besok Mas kene wae to sampean aja rono terus ta. Tangane mbok kecupi. Lah aku pengen ngecup tanganku. Ora tangane mbok ambone kancane. Pripun Kang Mas? terusno diajeng. Nggih. Sita stu Waduh, dansa apik modern kuwi. Duh, Kang Mas. Aduh, pasak jungkel aku, Mas. Sing wedok malah kaya kaya manut ya ampun. Awakmu rasa dadak ngono kuwi ya, Dik. Sing mriyayi. Padene pengen Ora perlu ya. banyak gerakan. Nggih. Kono dirangkul, dipangku. Ade cukup ngene wae ya. Nggih. Ya. Padene gak iso ya. Ora perkara ora iso, wedi karo bojone. Wis ngene wae. Ya. Bener. Bener. Wis ngene wae. Yo ndang nembang yo. Iya. Nembang. Ayo. Dawah menapa, Gus? Iki ora rampung kok. Ayo. Udah. Ayo nong, nembang nong. Ayo. Iki kok nembang malah guyu ae ora. Ayo. Yen cedak. Pindo mimi. Pindo mimi lan mintuna. Mbak Tuti mblocone aku sampe niri karo aku mesti. Iya to, wong aku kudune nang kene kok ya karo Mas Klitik. Kowe kan Mas Kluthuk. Yo ndak lho. Ini no, werono. Sampe Oh. Kayak Nggo kresek. tremos ya. ae ora. Lah ya kok nggo tremos ceret ta ya. Wis ngene iki los ae. bangun nduk. Tembangno sing apik nong, ben gogloh deh. Ayo. Pindo Pindo. mimi. Pindo. Mimi lan mintuna. Delok ya Mas. Wis karo dhewe wae. Heeh, wis tek nang. Ayo. Badak. Ayo. Ayo bareng. Iku bajul. Kang Mas. Kang Mas ana tepi wajib. Tanganmu kok anyep ini, Nduk? Lah sing anget kan jenengan kedahe ngangetne kula. Loh. Awakmu anyep, aku anget. Insyaallah awake temperature bakal normal. Iya. Perpaduan. Paduan. Awake dhewe Jan iki bojo pasti ya. radiator. Kok gampang, aku kok gampang geblak loh. Enggak, ini lo kabelnya ini lo ting klewer. Nglewer kabel ra masalah, sing penting atimu ora bakal nglewer ning gone wong liya cah. Iso codot Lah cita. ya to. Delok kaya ngono kuwi. Codot cita iso. Codot matamu. Aku ya ra gumun kok, Mas. Sido asih. Coba Iso kakek Sugiono. Sido. Sita asih pripun Kang Mas? Ayo tak terke kondur ana ing makayangan ya diajeng. Kono. Ah. Kono diajeng Langsung wong lho nembak. Aku tak ora. Lah jenengan? Aku tak ning kene wae titik aman sik ya. Oh iya, abadi nggih jenengan. Abadi ngono lho. Aja sondongakne elek karo wong tuwa. Nggih, nuwun sewu. Sang Gandharwa Raja Supala kalilan kula ngaturaken sumung kemeng pangabekti kunjuk. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Jengandika menika sinten? Inggih dipun tepangaken kula menika putri saking Ndarawati atmajanipun Sri Bathara Kresna. Dene nami kula pun Purantawati. Ing atase anak ratu iso kenal karo Petruk. Ae dhewe pancen kondang kok ngoten niku. Ae dhewe kondang ae dhewe. Aja kowe nulungi karo Purantawati ora bakal kowe akrab karo sing jenenge Putri Ndarawati. Ah iya lho, ae dhewe ora. Becike ngene Petruk. Pripun Rama? Mesake ndak wong tuane si Purantawati iki bingung. Lajeng
iki terna mulih iki wong wadon yen nganti kesuwen anggene tilar saka ing kedaton mesti wong tuane bakale bingung terna bali marang kratone ngoten Rama yo yen pancen ngoten sisan damel kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi kula saged pikantuk jodoh jumbuh kalian kodrating pangeran ora suwe maneh kowe bakal rabi Petruk matur nuwun Talaruta godha guru kula yen tanamu tusa sang Sri ing kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati yen ndak etung wis luwih saka 40 dina anggene Darma Wisata anakmu Purantamati kelawan Lesmana Mandra Kumara nganti ripalungguhan iki nek ra ana kabul kawusanane njur kapan bocah kuwi baline mongko bareng ndak kliti bareng tak sinau sing jenenge Pulau Awindo ki papan gawat kliwat wingit kepati kono ki papane para Gandharwa yen nganti ki mengkono apa-apa tumrape anakmu lan Lesmana Mandra Kumara njur kepiye Yayi Kresna nyuwun pangapunten sakwetahipun Purantamati menika sampun kula pasrahaken dumateng Kaka Prabu Mandura dene menapa ing dados pamotahipun Purantamati anggenipun kepingin Darma Wisata wonten ing Pulau Awindo dipun sagahi dening Lesmana. Mangka Lesmana menika calon garwanipun, garwa kakung menika kewajibanipun ngayomi dumateng garwa pamestri. Menawi wonten menapa menapanipun cilik lara gedhe mati tumrapipun pun Purantamati ingkang kula tutuh jengandika Kaka Prabu. Lho nek aku nggih. Kakang Semar ingkang rawuh. Ha inggih. Kula ingkang sowan wonten ing Ndarawati mriki. Nyuwun pangapunten. Rambah kaping pindho menika kula sowang teng Ndarawati tur mesti nggawa perkara. Rumiyin kula ngemutke jenengan ning mantumu Si Abimanyu mboten trima wani ngidoni kuncung kula satemah Ndarawati riyen niku banjir bandang kemutan apa mboten? Iya aku kelingan ripalungguhan sing ndok kersake kepiye. Nah, kabar sing ndak tampa dinesamangke anak kula Petruk Kantong Bolong menika Bandayuda kalian Nata Ndarawati kalian Nata Mandura dredah minggah Pancabakah mapanipun wonten ing negara sampeyan mriki nganti anak kula kendang kapracundang gandeng lelakon mriki dumadi wonten Ndarawati sampeyan kudu tanggung jawab tumrap pati uripe anak kula Petruk. Yen sampeyan ra tanggung jawab, Baladewa ra tanggung jawab, aja nyalahke Semar yen Ndarawati banjir bandang meneh.
Iki lara-lare kepiye kahanan nek saya ribet kaya mengkene. Baline Purantawati nek ora bareng karo Lesmana Mandrakumara malah karo dagelan Petruk. Iki nalare piye? Nggih. Menawi ingkang matur mangke kula mesti sami mboten percaya mila saking menika. Sang Dewi Purantawati monggo klaturi ngendika lelampahan ingkang saknyatanipun menika kados pundi. Nggih. Kalilan matur sisip nyuwun Gunging Samudra pangaksami. Kanjeng Rama, iya piye? Wa Prabu Mandura, ya piye Purantawati? Yektosipun saksampunipun kula mlebet wonten ing Pulau Awindo karena kahananipun sepo sepi samun. Lan hawanipun ingkang asrep kahananipun ingkang peteng dedet. Menika malah nggigah dumateng birahinipun Lesmana Mandrakumara. Badhe mrawasa kalian kula. Kula mboten saged nggambaraken menawi mboten dipun tulungi dening Ki Petruk Kantong Bala. Mbok menawi sampun ical ingkang dados kasucen kula margi patrapipun Lesmana Mandrakumara. Kula menika ngaturaken saklugunipun menawi ucap kula menika goroh kula aturi paring pidana dumateng kula kapejana kula nderek. Menawi sakmangke kula sampun jajaki dumateng tumindakipun Lesmana. Menawi kula estu kelampahan palakrama kaliyan putra Ngastina kala wau. Tartamtu namung badhe jejuwing sarta ngerujet dumateng manah kula patrapipun boten patut minangka patuladan dasar pisan paladala. Wah. Kados pundi Koko Prabu Mandura? Wah, dudu karepe dhewe. Yen ngene iki sing kuwirangan wong Mandura, ndak rewangi kaya mengkene jebul malah glethek petele Lesmana Mandrakumara sing nyempyake banyu letana praupane Baladewa. Lajeng menapa ingkang putra Purantawati tetep badhe dipun palakramaken kalian putra Ngastina? Aja eman-eman Purantawati tinimbang dirabi Purantawati, luwih becik dirabi Petruk. Aku lek ngono kuwi. Nggih, niki saestu. Iya tenan. Tegesipun kridaning ati tan kuwawa mbedah garising pasti. Budidayane menungsa tangeh sembada ngungkuli purbane kang kawasa. Kiai Semar sadurunge ndak rabekake kowe tutura. Nggih, matur nuwun kula tak nderek matur. Mugi-mugi lare kekalih nenggih anak kula Petruk Kantong Bolong kalian pun Purantawati ora mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh. Bojo kalih jodoh menika menggahing petang kula tetep beda, tetep benten. Menawi bojo menika namung kababar ing tata lair, wujudipun kasat mripat, tegesipun namung winatesan dening kuwadakan. Mila tiyang ingkang percaya marang babakan bojo menika yektosipun langkung gampil. Awit syarat-syaratipun winatesan kalian tata lair, lanang karo wadon gelem karo gelem, seneng karo marem, kene butuh sing kana ngoyak. Mila saking menika tiyang bebojoan ingkang namung adhedhasar paningal wadak lan sinurung hardane hawa nafsu menika adaanipun boten lestantun, tegesipun bubar tengah dalan. Sabab talining katresnan namung kombak-kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwi owah lan gingsir merga paugerane mung bojo. Nah, nanging menawi jodoh menika dunungipun wonten ing batos ingkang tulus lan resik, dasaripun tinuntun dening roh suci. Mila saking menika rehne menungsa mboten wonten ingkang sampurna pramila bab jodoh menika Gusti ingkang nyipta bumi ingkang wenang nemtokaken bebasan kaling-kalingana gunung pitu yen tetela sampun dados kodrat jodoh mboten badhe kurang marga. Anggenipun bebrayan pikantuk wahyune jodoh
tumrap anak kula Kantong Bolong kalian Dewi Purantawati menika tanpa benten kalian temanten kekalih putra putri saking Bapa Sungkana kalian Ibu Siti Aminah ingkang lenggah wonten ing Bathok Karas Magetan. Lenggih Mbak Yurara Nita Erlitawati kalian Mas Muhammad Hevino Bahari. Mugi-mugi dados keluarga ingkang kebak kamulyan lan ugi barokah wilujeng ing saliring reh wilujeng ing samudayanipun purwa madya wasana ngantos kukuting jaman tansah manggih hayu-hayu lan rahayu. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathahing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami sak beja-bejane sing lali sih beja sing eling lan waspada. Akhiripun rembag mugi rahayu ing sami pinanggih wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.